ana negara anyar ingkang aran negara Surati. Ratune jejuluk Prabu Isaka. Ingkang sejatine kuwi wong cilik ongklake gedhi ping 17 Jaka Sangkala Yaji Saka. Mula trima rasane atiku yen to durung nekuk tangane wong Surati. Yayi Dimurti, kula wonten pangendika ngadhawuh. Sawe gegamaning logo. Ngrampit glaring baris sepira jero cethek ing negara Surati tak jajaki. Gantolon kapurancane. Rubuhna kuwile. Ngesutaken dawuh. Kinten kula mepak para wadya saperangan bajingah campuraning wadya manungsa miya raksasa. Kuwi luwih prayoga. Ditepung gelang kiblat papat. Ginepung wakul binaya mangat budalna dina iki.
manganjur lakuning angin guntur agrane ngarga gur-gur nita kagiri-giri wah tak tidak sapa ngaglah pengarepanku Raden Anjaya kowe sapa tetunggul dedengkot saka negara Madenda Patih Kistapa ndi ratumu sing jenenge Prabu Isaka kaya ngapa dapure ora susah ngrasani ratu Gustiku apan titi mangsa iki nedenge Kumbalasmane kuncara hateking negara Surati wah ambel gedes ora ngingetke mripatmu ing Brangkulon ana negara gedhe jenenge Madenda dikuasani dening Gustiku kang minulya ing bawara Prabu Haricandra gelem ora gelem kowe kudu nekuk tangane ratu Gustimu kon nyembah dlamakane Prabu Haricandra nyat langening kalangyan aglar pandamuntar pinon lir kekonang surem sorotetan padang panuks maning jajalanat ayo minggato saka kene kowe bakal nyerang negara nanging tanpa guang layang penantang mbok ora idep tak kedepi telung kedepan ratumu urung nekuk tangane ana pengarepanku negara dadi bumi angus tak idak-idak ndasmu wah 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 hut hut ha hut hut wah wah hut hut wah hut wah wah Yari kotong
bangka kowe. Maju, maju. Negara Surati dipedhah. Sopo iki? Aku Mpu Bratandang. Lilakno tak bedah negaramu, ilang nyawamu. Hut! Hut! Bang! Whoa! Hut! Fire! Hut! Hut! Bus! Hut! Wah! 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 What? Bus! Hei, ayo, maju! What? Wah! Ah! Ah! Wah! Wah, trayoli. Duduk karepe dhewe ngendelong. Do mundur sing ora cekos gelut. Mundur. Trajane dhewe, tontonen. Wong Surati lekno mripatmu Ratu Madena, Prabu Haricandra, trajang negaramu. Hei! Aja mati aku. Hut! Hei! Bah! Ah! Wah! Hei! Ah! Ah! Mutiar biar popo. Sinuwun. Kedewasan Sinuwun negari bibrah. Das pundi niku. Papan-papan griya-griya dipun obongi sedaya. Sapa sing gawe geger? Aduh, das pundi. Ratu Madenda Prabu Haricandra. Das pundi nika omah kula nggih diobong. Mangga saderengipun diobong man kula mboten gadah napa-napa. Saniki diobong saya meleh griya kula kilen griya dereng patos dadi. Menika mengke nek dirusak terus kepripun? Kowe minggir tak ayonane dhewe. Allah Ta'ala. Iki sing tak golek yo. Kowe Ratu Surati Prabu Saka
Dasar kepara nyata. Kowe sapa? Prabu Haricandra. Kene iki sing jenenge Mas Hari. Kene iki. Mas Hari iki. Wonge ya ora patek mbejaji ngono kok kemlintine Raja Mat. Oh, ngawur ae. Nyirang negarane wong kok tanpa serobo. Iki ketemu dedengkot. Ayo, isaka apa abam? Kowe gawe pati ning wadya balaku ingkang tanpa wilangan. Mbok. Ora idep. Gelem mungkul marang Madenda apa? Jaluk tak krincung sikilmu. Cacing wae dipidak ngogel kowe bisa mateni Prabisaka. Kowe wong lanang tenan Haricandra, bedah tenan negaramu. Yo ngalih. Arep ngopo ya? Wah! Mucar wah! Oh, kowe pilih nungkul ke bawah ke perintah Madenda apa tetep mandiring Surati? Ora ana jamake ratu. Pilih teluk marang Nalendra ingkang angkara murka kaya budi modal tenan wah. Hoi pa. Hoi pa. Yang kowe. Dewangkara kingkin lir manguswa kang layon danyelang manise wadananira layu kumel kucemrah maratani marang sariranipun oh aduh, Koko Prabu ingkang rayipun Bratandang mewah Baruni kula ugi saged ngraosaken sepinten to risak ing batos paduka Kakang Prabisaka. Kakang Prabu pejah gesang kula namung tansah lelados dhateng paduka. Menawi sakinten awrat sangginipun Ratu ing Madenda kabarenga Kanjeng Koko Prabu sumire jengkar saking negari Surati kula rayi paduka ingkang sagah
rinencak dados tumbaling nusa bangsa mewah negari kula. Semanten ugi kula Kakang Prabu paduka kula aturi nilaraken negari Surati kemawon. Awit dinten mangke saya ngombro-ombro kamurkanipun Ratu ing Madenda, negari sampun dipun jajah. Sedaya kakiyataning senopati sampun boten kuwawi nandhingi kridanipun. Kinten kula namung ngentosi sak siliring bawang kemawon. Negari Surati badhe rebah Koko Prabu adhiku. Oh. Caritane lamun tana swijining ratu ingkang jirih getih wedi mati. Ana ing palagan iku nista-nistaning patrap. Nanging badhe kados pundi malih duh Koko Prabu. Nyatanipun kawontenanipun mekaten. Saking panginten kula paduka kagungan jejiban ingkang langkung wigati. Mboten kedah madeg nalendring titi mangsa mangke. Koko Prabu kuaturi ndaharatur kula aturi lengser saking negari Surati. Yen pancen mangkono aja mung pun Kakang kaijinan. Sira Yai Empu Bratandang Baruni lan uga Kandhana Adimu Braradya. Nderek jengkaripun Kakang negara iki bakal tak tinggal. Aduh inggih monggo kula dherekaken Kakang Prabu. Oh. Allah Ta'ala. Oh. Yayi Dimurti. Ih Koko Prabu. Yayi Hadi Murti. Ketingalipun negari Surati sampun bedah. Ora nono. Iso kaya si Aji Saka. Arep tak pateni mrucut. Minggat nyang ndi? Kinten kula kedaton menika sampun suwung. Yen ngono, tak tetepake dina iki. Isaka kalah. Negara Surati dadi jajahan Madenda. Yayi pun Kakang wis dudu ratu meneh. Apa gunane makutha keprabon ingkang kadarbe dening Prabu Isaka? Kaya ora pantes aku suwijining ratu kang ora bisa ngayomi negaraku. Ibu kaya ngopo bakal rusak ing kawula Surati. Ana tanganing Ratu Haricandra ing kenyata angkara murka. Mula seksenana makutha kraton keprabon bakal tak lukar. Pun Kakang bakal ngadhep manembah nganggo cara kabrahmanan selawase Dimas.
lajeng kepareng paduka badhe tedhak dhateng pundi. Nadyan prapta lak-lakaning naga, kula tansah umiring nderek paduka, Kakang. Iya. Aku bakal meleng cipta meminta marang pituduh ingkang sanyata. Aji Saka. Aku gurumu Begawan Nguseman ngaji. Ingsun weruh penandhang ingkang sira sandhang kang abote kaya mengkono. Sira pari kudu ninggalake negaranira ingkang mbok tresnani. Rening sira wis nyandhang cara kang mangkono. Tak tundung saka ing lalagan kene. Mara gage sira lumakwa mangitan bener. Ing kono mengko bakal ana pulo ingkang dawa bebanjaran. Ingkang mapan ana sak kidul wetaning tanah Hindustan. Sira golek papan kang prayoga ing gunung kang tinamtu mertapa ning papan iku ngger Aji Saka.